Nang bantere arus modernisasi ambek perkembangan zaman, tradisi adat nang Kabupaten Sidoarjo sik tetep ngadeg jejeg dadi warisan budaya sing terus dijaga dilestarekno sampai saiki. Dulur, ya apa kabare? Muga-muga sampean segar waras, akeh rezekine. Blakran dina iki jange ngejak sampean kabeh ngluroni tradisi adat sing sik diuri-uri ambek masyarakate. Yaiku nang Dusun Tlocor, Desa Kedung Pandan, Kecamatan Jabon, Sidoarjo. Isu iki nang salah siji omah warga, para emak-emak ngelumpuk ketok repot tandang gawe tumpeng sing jange digawa nang punden. Mulai ketisuk, para emak-emak iki tandang gawe nyiapno kabeh ubo rampe sing jange digunakno nang punden. Tangan-tangan terampil emak-emak lagi noto dasar akeh macem iwak sing wis dadi tradisi turun-temurun. Tumpeng dadi simbol kekarepan supaya kabeh wargae sehat, seger waras, akeh rezekine ambek dikai urip sing berkah. Nang tradisi Jawa, saben tumpeng mesti ana urap-urap, kulupan godhong sing dicampur ambek parutan klapa, gak cuma gawe njangkepi, tapi nglambangno penguripan sing ayem tentrem, sehat seger waras, kebek rasa syukur. Godhong kangkung jarwa dosoke jinangkung, yaiku perlambang duwe sifat nglindungi utawa ngayomi. Bayem duwe makna yaiku ayem tentrem. Kacang panjang nglambangno donga supaya dikeki dawa umur, pikiran sing dawa. Godhong kates dimaknai dadi pepeling utawa pangeling supaya menungsa kudu sabar legawa pahite ujian urip. Ya apa kabare? Muga-muga panjenengan sedaya sehat sedaya. Ayo saiki tak undang blakraan nang desaku. Tepatnya Desa Kedung Pandan, Dusun Tlocor, nggak ada hajat ruwat desa di tahun 2006 niki. Mugi-mugi paringi lancar, seger waras, sehat kabeh wargae, dulur. Sampean doakan lanjut untuk berikutnya, dulur. Ojo lali, semaan terus blakraanku di hari ini, tepatnya hari Minggu. Para sesepuh dusun ambek perangkat desa wis nglumpuk nang pinggire Kali Lumut. Lur, iki golongane sesepuh-sesepuh khususnya Dusun Tlocor kene wis padha nglumpuk kabeh. Maksud tujuane kepingin nang punden ngurmati para sesepuh. Pundene Dusun Tlocor iku ya ana kek kayu anak. Nyuwun dongane dulur, acarane lancar, gak ana halangan, sukses selalu. Wajare teman-teman nih. Apa aja lu ngarep? Nggih, Bang. Lu, Bang. Ngadain tempat dulu. Ayo. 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 Ayo, Bang. Mulai rusak, Bang. Ayo. Kalau bisa, Mas. Ayo. Dirasa wis cangkep kabeh, kalem-kalem perahu langsung mlaku nang panggonan punden.
Gak sampai 15 menit akhirnya perahu wis tutuk pinggiran panggone punden. Punden kayu anak iki manggon nang wilayahe RT 13 Dusun Tlocor sing diapit tambak ambek Kali Lumut. Piring donga, monggo sarang-sarang piring donga dumateng para nabi, para wali, para malaikat, para sedaya dumateng warga Durpanan, warga sedaya. Mugi-mugi asaridanipun Gusti Allah bisa patur Rasulullah diparingi slamet donya akhirat. Warga-warga leluhur wonten alam barzah asaridanipun Gusti Allah bisa patur. Tradisi kirim donga nang punden kayu anak iki gak cuma ritual turun temurun ae, tapi salah siji wujud bekti nang leluhur sing wis mbukak babat alas, bangun, jaga, ambek marisno panguripan nang generasi saiki. Mahala ingkang jagi lautan malaikat sak jagat Al-Fatihah. Tawasul donga ambek kekarepan dijupno liwat sesepuh dusun. Prosesi kirim donga iki dadi pangeling nek majune dusun gak iso ucul teko perjuangane para leluhur. Tradisi iki duwe makna yaiku ngraketno seduluran ambek nyenyuwun berkah Gusti kang murbeng dumadi. Warga masyarakat Tlocor urip makmur, tentrem ayem, slamet diadohno teka memala. Mangan tumpeng bareng nang punden gak cuma tradisi nglumpuk nikmati suguhan, tapi simbol bebarengan, rasa syukur ambek ngurmati para leluhur sing wis marisno nilai-nilai penguripan, budaya ambek semangat gotong royong nang generasi peneruse. Tlocor kene wis mari teko pundene kayu anak. Ning kono ana acara tumpengan. Nah, tumpengan iki gak mek sekedar mangan-mangan. Karo uri-uri bahwasane ning kono iku mau napak tilas para sesepuh biyen dusun Tlocor. Ning kono iku sebagai punden. Nah, kegiatan iki tujuane digawe ngiling-iling bahwasane iku sesepuh-sesepuh ana kene iku biyen cikal bakale babat alas iki ya ana kene iki. Nah, iki bentuk hormate masyarakat dusun Tlocor ngadakno kegiatan rutin tiap tahun ana gek Wulan Suro. Dadi dulur tetep kula nyuwun pandongane muga-muga kabeh padha lancar barokah ora ana alangan apa-apa. Matur suwun dulur. Alhamdulillah untuk semua dari pihak warga, Bapak RT, Bapak RW, dan Pak Kasun, terima kasih juga selaku panitia karena antusias, gotong royong untuk menyelenggarakan ruat desa ini. Alhamdulillah tetap guyup, tetap rukun, banyak yang antusias, dan terima kasih untuk penyelenggara atau panitia. Dan untuk UMKM juga alhamdulillah mendobrak ekonomi yang selama ini untuk penjualan dari UMKM Dusun Tlocor terdobrak, jadi berjalan dengan lancar. Alhamdulillah mulai hari Sabtu kemarin cekson rawame dan mendapatkan rezeki banyak dari hasil ruat bumi ini. Alhamdulillah warga mriki guyub tentrem ayem. Mugi diridani Gusti Allah bisa paringi selamat donya akhirat sak keluarga. Ya berkat Allah yang sambut alhamdulillah. Dino iki warga dusun Tlocor ancen duwe gawe gedhen. Kabeh warga nang lingkungan RT khususé emak-emak tandang gawe nang pawon, gawe tumpeng ambek nyiapno piranti ubo rampe liyane. Ini perlengkapannya. Ini ada tempe goreng sama kacang sama teri. Nanti didadaratkan telur, tapi belum dadar. Ini nanti dikasih santan. Kalau yang manis itu jenang sapar, jenang gendul itu. Nah, gitu. Dek, niku jenang suro niku napa mawon,
tepung beras Nggih. sama santan. Nggih. Terus tambah tempe goreng sama telur goreng sama kacang goreng dan telur dadar. Nanti pas penyajiannya dikasih kuah biar tambah. Ini udah bakar, enten sandingan telur, bumbu pepek, kinangan, segala macam niki Mas. Kene mboten jangkep, danyange niku mungkin marah. Mboten. Dekek teng pojok kampung, pojok papat. Lek teng salone sampun dek wingi. Berarti niki teng pojokan kampung-kampung mriki. Nggih. Nang tradisi sedekah dusun Tlocor, cok bakal gak cuma dadi rangkaian sesaji, tapi simbol donga, rasa syukur ambek bekti penghormatan nang asal usule urip. Kata cok bakal duwe arti cikal bakal sing ngelingno nek kabeh menungso duwe awal penguripan. Jajan pasar duwe simbol sejahtera. Masya beda-beda tapi tetep guyub rukun gotong royong. Ono maneh koyok warga RT 15. Mulai ketisuk para mama RT 15 wis tandang gawe bareng-bareng gawe tumpeng. Tangan-tangan terampil mama iki lagi noto ngiasi akehe macem iwak sing wis dadi tradisi turun-temurun. Halo, iki ono acara rek ya, iki acara Tegal Desa, Ruat Desa, RT 15, Tlocor, Kedung Pandan. Iki acara bancaan ibu-ibu rek, ben seger waras selamat kabeh, RT 15, kedanten. Rezekine lancar. Wis rek iki ibu-ibu iki Masak mulai isuk. masak mulai isuk sampai subuh rek pegel. Wis mugi-mugi diparingi seger waras selamat kabeh. RT 15 yo. Amin. Jawaken dugi bahaya penyakit. Amin. Pun Pak ngoten mawon panjang. Sing ngarek nom-noman duwe kreatif dhewe yaiku ngrewangi nyiapno son horeg. Jam 4 proses pelarungan tumpeng. Jam 5 untuk son-son menuju setat. Jam 6 diberangkatkan untuk menuju finish. Jam 7 berangkat dimulai untuk pembukaan dari perform. Jam 10 harus sampai finish. Oke. Oke. Acara iki Tlocor. Untuk larung tumpengnya ada di Dermaga Wisata Bahari Tlocor. Desa Kedung Pandan iki ngadakne ruwat dusun. Nah sing di RT 14 iki sing di gawe tumpeng Kalawijo. Lah iki kok tumpeng iki tak adine yang ini iki coba ya Mas supaya masyarakat guyub rukun. Aku adane tumpeng yo sing koyo ngene iki sing tak moncone nang masyarakat supaya masyarakat iku guyub rukun seger waras tur iso ngikuti sing koyo ngene iku. Ora iki kan yo turun-temurun digawe warga RT 14 RW 5 selamat seger waras selamine sehat cek akeh rezekine cek panjang umur bumine tambah berkah. Amin. RT 14
Mari tandang gawe nang pawon, para emak-emak lagi persiapan brai macak sing ayu gawe prosesi kirap karnaval. Saben pupuran wedak nang pipi gak cuma nambahi manis, tapi ndadekno simbol bareng-bareng njaga budaya ambek kebanggaan masyarakat nyelenggarakno kirap karnaval sedekah dusun. Mlakune iring-iringan kirap nggambarno kuwate rasa seduluran para warga masyarakate. Saben tumpeng duwe makna sing beda, gak cuma hiasan panganan utawa jajanan, tapi dadi simbol donga, kekarepan, rasa bareng-bareng njaga warisan budaya sing wis turun temurun. Gak suwe rombongan kirap tumpeng wis tutuk nang bunderan Tlocor. Gak cuma momen rebutan panganan tumpeng, tradisi iki dadi simbol berkah, rejeki, ambek rasa guyub rukun njaga warisan leluhur. Mari ngono, yaiku prosesi sakral larung sesaji nang Kali Tlocor. Rasane diambil diarum, kirang gondok kirang rasa nyuwun pangapunten ingkang kathah. Assalamualaikum salam mbok ratular antarane mbok ratu kidul. Kula nyuwun dipangestu panjenengan. Sinten nami sampeyan? Pak Hari sakeluarga nyuwun dipangestu dhateng panjenengan anggenipun nyambet damel rinten kelawan dalu. Mugi-mugi pinaring ana kelancaran, pinaring ana kelanggengan, mugi-mugi pinaring ana kesehatan jasmani lan rohani, kesehatan. Kalem-kalem perahu mulai mlaku nang prosesi larungan. Banyu kali dadi seksi mlakune adat tradisi sing terus kejaga. Ngubungno menungso, alam ambek nilai-nilai budaya sing wis diwarisno turun-temurun. Larung sesaji gak cuma dadi pangeling adat, tapi dadi tetenger. Nek urip iku kudu tetep mlaku, welas asih sak padha-padha bareng ambek rasa syukur marang Gusti sing gawe urip. Nang walike meriahe acara nyimpen filosofi luhur, yaiku kudu njaga harmoni antara menungso, alam ambek budaya supaya tetep lestari gawe generasi anak putu. Tampilane RT 15 ya. Menyala, guys. Emak-emak 15 iki wayahe tampil bolon. Wes ra ya, wes. Ojo lali. Engko tukno aku sampai mari ya, nak start sampai bundaran Tlocor ya. Ojo lali lo ya, ojo lali. Oke. Bengine kabeh para warga masyarakat Dusun Tlocor tumplek-blek siap-siap kirap karnaval nang titik pemberangkatan. Dengan kegiatan malam ini karena sifatnya terkait dengan
bumi dusun Telocor. Itu aja bagi saya, peserta mohon saling menjaga ketertiban, keamanan, karena kegiatan malam ini dari jenengan untuk jenengan demi menyemarakan dalam rangka sedekah bumi dusun Telocor. Dalanan Telocor bengi iki bek para warga masyarakate sing lagi kirap karnaval nang bunderan Telocor. Suasana seneng bareng guyub rukun ketok krasa nang sakdawa embong Telocor. Apa maneh kabeh elemen marga masyarakat nglumpuk nggawa rasa seneng, kreativitas ambek rasa syukur nang rangkaian puncake sedekah dusun Telocor. Nang bunderan Telocor saben perwakilan RT nampilno kreativitas istimewa tarian joget bareng. Ekspresi, gerak, ambek rasa seneng, gathuk dadi situk. Ndadekno simbol kompake generasi nom-noman ambek kabeh wargae. Akeh swara musik son horeg sing gembleger nguripno suasana bengi iki. Gak cuma mek hiburan ae, momen iki dadi wujud syukur nglestarekno tradisi ambek panggonan guyub rukun gawe kabeh warga masyarakat sing teka. Tradisi adat sedekah dusun Telocor dadi bukti nek tradisi budaya iso ngguyubno masyarakat, njaga warisan leluhur ambek semangat gotong royong sing terus murup teko generasi nang generasi selanjutnya.